Ya, ayo, ayo, Bu, ayo. Megatro pelok barang, Mas. Ayo Mas, iki lho. Basa blibir kaya ngene iki lho. Langgame dadi ati. Nah. Oi, oi. Nderek ajar nggih Mbak Sinden. Nggih, monggo Nak. Sepinten, Mas? Duh. Cek cilik kaya ngono dane gerang. Nek sing kono dhewe ke ndek ben aku arep nembang kuwi. Sepinten, Pak? Ya ndek ku gur semene kok. Yo. Tahunan Dek, tepuk tangan sih, anak bocah kok apike kok ngene iki. Apike iki lho suarane. Apik lho, Bu. Sing marahi sapa? sing marai Pak D Bagong Kendang kalih Pak Deko. Bagong. Nggih, Pak. Bagong Mojo. Nggih, leres. Ya ampun, kok iki pengendangku biyen. Napa nggih? Ah, pengendang Joko Loro. Nek sing kono dhewe kae sindenku Prawan Loro. Nggih. Mbak namine sinten? Jumiran. Wong wedok Jumiran. Yo. Lanjut nggih. Tutun ngendi Kiki Kong? Gayane barang sentuk gayane. Gayane kaya bintang tamu. Kaya BT. Mangsa dadak bisa Penggendari hebat kok. marah dika ingkang tuhu rina wengi kati Nduk. Lah pomo mbahmu manto mbiyen jaman semono laris-laris iki wis enek sinden kaya awakmu cek cilik wis apike kaya ngono wong mesti der ning Pekalongan ning Batang. nggih. Wah iya, tanggapane lek turut kono to Weleri, Kendal Kaliwungu ngulon kuwi Mbah Manto kuwi. Mbah Manto? Mbah Manto iki. Napa nggih, Mbah? Iya. Tenan. Wis biyen sindenku Sunyahni barang kon biyen. Nggih. Iya to. Ya sapa-sapa. Saiki wis tuwek iki. Saiki wis amoh saiki Nyahni. Amoh ya ganti sing anyar. Yo. Berasa caton bisa mama ngene iki lho. Dadi sing diarep-arep karo Mbah Manto, Mbah Muji, Getan, lan nggih. para sepuh-sepuh liyane kabeh iki Om Bowo dan sebagainya iki supaya generasi penerus yang akan datang iki diwiwiti sejak dini yang ngene iki. Mbuh Dalango, mbuh Sindena, mbuh Penabuwa. Iki wis enek warning di daerah tertentu kuwi golek penggender cangel. Oh. Mongko lulusan sanggonku ki akeh kok apa ora enek sing gelem gender gumun aku. Golek penggender wayang angel. Lah iki kok entuk penggender Mbah Atmo Sami.